Ora perlu ngresula yen dalan ora kepenak, ora usah ngrundel yen kasunyatan ora kepenak. Narima dadi tameng ben ati tetep jenak. Kadang kala bungah, kadang kala susah, kabeh kuwi titahing Gusti kudu ditampa kanthi legawa. Ora perlu banding-bandingke uripe wong liya. Saben wong duwe lakon lan garis kang beda. Narima ngajari syukur marang apa kang wis ana. Yen kasil ora umuk, yen gagal ora ngamuk. Narima ngajari legawa, kabeh kuwi wis tinamtu. Mugi ati tansah jembar kaya samudra tanpa tepi, nampa kabeh kanthi ikhlas tanpa rasa getun ing ati. Narima dadi dalan tumuju tentreming ati sejati.